Dek, gawe kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Kumalan regetku mbah ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Dadi Ora jane kowe iki nyapa? dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jangan. Anja. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti yo menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes, ayam lodo. Lodo ora enek lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodo. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk.